Masya Allah. Kulo ngelus dodo. Ora pil wingen-wingenane ra nang kene kulo. Mbok yo sing rada ndom lak ngoten. Iku mboten cukup pengatane wong wedok lu ngendodok kaya wong lanang. Sakwise nguyoh niki wong wedok-wedok nang mburi mesti wong wedok rungokke. Nguyoh. Wes. Nggih. Sakwise lagi toh nek wong lanang nguyoh isih teratur. Sebab napa iso diatur nek wong lanang niku? Nek wong wedok niku wis jajal titeni, Pak. Kulah masjid engko kulah lanang karo kulah wedok mesti cepet ledes kulah wedok. Masae ora aturan ngono. Wah, ngoten iku. Nek bodol-bodol ke keramik. Wong kula niku kamar terus jejer ning rapet niku. Terus sekolah ini sok dinguyah cah wedok niku sing tumutin kula. Ning rapet niku ora tau ngerti. Bung niku sok paget kok ngerti niku nyoh di. Wah, opo masyaallah sepuluh cah wedok kene ya. Wong wedok iku sunate ndodok nomor loro nek wis rampung kaya wong lanang disunatke dehem-dehem. Ping telu paling boten. Nek wong wedok nggih sunat dehem-dehem. Nek wong wedok ya kira-kira le dehem ya alon wae. Nek nang omah ngono rek sak seru-serune ra apa-apa. Nek nang kolah masjid, nah niki wong wedok dehemnya alon-alon. Mriki kolah biyen kene kolah lanang, witimbok terus kene kolah wedok biasanya ngoten. Ini boleh DM alon-alon mohon. Aja seru-seru. Kadang-kadang nek nang kula masjid sing lanang sing wah DM-DM ini akhirnya ketemu di tempat yang sepi lah ngoten. Ini cukup DM wong wedok sami kali wong lanang. Sakwise DM pripun? Nek wong lanang mau was wayu sanunat disunat kon melirit kon diurut barang ini. Ini nek wong wedok ora disunat kon murut. Lajeng durut napane wong wedok ngoten. Wangi lerek ngurut. Mboten ngerti sing iso. Nek wong lanang bar nguyoh dehem terus diurut, nek wong wedok cukup dehem mboten usah diurut. Langsung ngisore saponi beto banyu niku. Pyor. Terus langsung kayak cawe kayak wong wedok. Nek wong lanang kan gampang. Cukup mik itu dicuri. Nek wong lanang, nek wong wedok mboten cukup. Kok ming teko nyekel yo pik najis kabeh. Dan emang udah pripun le cawe mboten kaya wong lanang niki perhatikan njing praktekke Pak di nganu dipraktekke garwane kaya ngopo le cawe sama mak kira-kira kok dia tak tes kok bojone niku delok wong apa sing cawe wis bener apa durung niki wong wedok mboten cukup ing nggo banyu cicuk mboten cukup kudu ngadeg dicalik sak dhuwur napa senengane sing dhuwur nika sak dhuwur wedel niki mbok cithuk ngarep gebyur biur mburi bokong ya digebyur niki nek wong wedok. Sebab napa? Wong wedok niku kayane sok gemati ning asline tegelan. Wong lanang niku galak ning asline gemati. Lho kok gemati pripun? Lah nggih. Sak galak-galake wong lanang niku nek nguyuh tetep dituntun. Nggih mboten. Cekeli iso darahke nengen sekian derajat. Wong lanang niku ngoten niku. Wong wedok yo nek wong lanang iki ngiri sekian derajat iku iso nek wong lanang saged wah arek rono kok ketok ora blembeng wonge madhep rono uyahi rono iso nek wong lanang kelebihane wong lanang mriku niku lho nek wong wedok mboten nantang toleri nggih mboten suka ati nguyuh bos wis ora ana penyalure niki yakin hakul yakin nguyuh takoni jajan gawen jenengan mesti berabas tekak Kalimantan tekak Sulawesi ngwartis terus uyah kabeh mula mboten cukup dipiuk ngadeg gebyur ngarep gebyur mburi niki nek wong wedok ngati-ati mula wong wedok kadang cak wingi pik wah niku ngoten niku sing dadekke siksa neraka ngoten niku wah kok angel temen nggih Mas nek wong wedok kok repot temen semang ya tak gebyur ngarep oh nek panjen wong wedok kaya ngono kok kaboten iki wong wedok kena buruhake. Oke Pak Sugeng buka cuci yang dengerin itu gua kompresor mungkur bos ini lek memang wedok lalu buruk udah gelem tau buruk nih mesti gelem gratis relawan ukeh ngeten angel ini masalah sesuci penting
Sebab Rasulullah nate kalau rumin tindak-tindak Kanjeng Nabi kalian diderekaken para sahabat. Kanjeng Nabi niki saged mireng apa yang tidak bisa didengar oleh orang lain. Sahabat niki saged mirengaken apa yang tidak didengar oleh orang sekarang karena apa kebersihan hati. Pas melewat teng setunggalipun kuburan niki ahli kubur niku bungok-bungok jerit-jerit. Kanjeng Nabi mireng sahabat yang lain juga dengar. Stop. Mahla, alon-alon stop. Wonten apa Kanjeng Nabi? Iki gek do disiksa sing njero kubur. Do jerit-jerit sambat-sambat. Limada ya Rasulullah. Iki sing kuburan tengen iki disiksa karo Gusti Allah sebab nang donyane nek nguyuh ra tau cawek utawa nek cawek ning ra sempurna. Niki disiksa ning alam kubur. Kanjeng Nabi mireng. Lha sing sebelah kiwa napa niku Kanjeng Nabi? Iki nang donyane min ahli namimah, ahli adu-adu. Provokator nek terus sak niki. Niki disiksa karo Gusti Allah. Terus Kanjeng Nabi niki kiye Mbak kudu ngati-ati. Oke-oke siksane umat Nabi Muhammad gara-gara sesuci. Mula ora ming cukup ngitangke anak tok mboten ning kudu diwarai cara sesuci, warai cara salat. Sak sampeyan ngoten Kanjeng Nabi terus fa ahada Rasulullah jaridatan nakhli. Kemudian Rasulullah mengambil pelepah kurma. Pelepah kurma itu dipendet kali Kanjeng Nabi fasaqqa saqqa ini kemudian dibelah menjadi dua. Fakhosafa wahidan wahidan sakwise dibelah dadi loro niku pelapaku mau ditancepke nang kuburan sing telah sing sebelah tengen sing siji tancepke teng sing sebelah kiwa. Limadza tasna'una ya Rasulullah, untuk apa engkau perbuat yang demikian wahai Rasulullah? Niki sahabat tanglet. Kanjeng Nabi jawab la alallah yuhaffif adzab hadzal maut ma lam yaibas. Semoga Allah mudah-mudahkan arep ngeringanke siksane ahli kubur niki selamat papah kurmane dereng-garing. Bar ditancepke kali Kanjeng Nabi plek plek boten ledhangu jerit-jeriti wong ahli kubur niku mboten dipun pireng malih. Artine niki wis terbebas saka siksa neraka. Barokah napa niku Kanjeng Nabi nancepke papah kurma. Lha mula ulama-ulama zaman rumiyin bersepakat sing iso ngeringanke siksa kubur iku mboten ming papah kurma. Kranten Rasulullah dulu hidupnya di Mekah mula onone ming papah kurma. Tapi ulama-ulama berpendapat sing iso ngeringanke siksa kubur niki pohon-pohonan atau tumbuh-tumbuhan sing mengandung kadar air. Kurma mengandung kadar air, pring nggih mengandung kadar air. Niki saged ngeringanke siksa kubur. Mula ulama sepuh terus ndamel nang kene ra ana wit kurma, cukup nggo pring petung, nggo pring apus diketok terus pancet pinang kuburan dadi maisan. Niku saged ngeringanke siksa kubur. Dadi wonten dasare Kanjeng Nabi. Wonten setiap sing wonten kandungan air niki menurut hikayat sunahnya Rasulullah nancepke papah kurma saged ngeringanke siksa kubur. Mula piyambak yang tentiang pecah niku aja dumeh sugih terus langsung tanduri nggawa napa jenenge nggo peruslin terus nggawa napa ampun sing wonten kandungan air pring. Lho nek kembang pripun napa angsal? Kembang niku termasuk mengandung kadar air. Kita niatkan nyawuri kembang niku berarti padha karo nalika Kanjeng Nabi nancepke pelapah kurma. Selama kembang dereng-garing, insya Allah bisa meringankan siksa kubur. Ngoten dasare. Dadi wae kembang ora kena kok ngene wah iki mergo dereng ngertos sejarah Kanjeng Nabi. Lho, kek tumbuh-tumbuhan yang mengandung kadar air mawon niku saged ngeringankan ke siksa kubur. Napa malih kok bacaan la ilaha illallah? Napa malih kok bacaan Al-Qur'anul Karim? Napa malih kok bacaan tahlil? Napa malih kok bacaan Yasin? Niki yakin hakul yakin lebih bisa meringankan siksa kubur.
Karena apa? Pelepah kurma tumbuh tumbuhan sing mengandung kadar air maun saged ngeringanke siksa kubur. Para rawuh ingkang kula mulyakaken. Dadi anak niki ora mung cukup disupitke tapi diwarai cara sesuci. Diwarai cara ngibadah, cara salat. Sebab nek ora ngerti carane salat ngen kula wonten, Pak. Jamaah subuh, subuh wis rampung, imame kali sak masjid, ana wong siji utuk-utuk jenenge Pak Suhadi. Wah wis rampung terus salat dhewe subuh. Wis salat dhewe ngoten niku, ana wong kari meneh wong loro. Bingung wong loro niku. Wis rampung imame iki Pak Suhadi salat-salat apa fardhu ya apa subuhan. Aku yo ora ngerti tekarene wis sedekep. Ya jan takon bae sampean. Nek wong ora ngaji ngoten ana wong salat kok arek takoni. Ya sama si takon-takon tenan Pak Su, sama ki sholat subuh apa sunat? Pak Su, hati kalau sedekap ki subuh. Oh subuh aja makmum. Lha iki nek wong ora ngerti tata carane sholat ngaten ki subuh malah takon-takon omong om. Lha luwih parah malah jaman rin wonten. Ngibadahi wong bodho, wong papat niku bodho kabeh. Imame bodho, makmume sing telu bodho. Imam ini kurang ngerti nek ngentut ini membatalkan sholat buat ngerti pas kayak ruku rumong somul sampai ngentut di dengki tot batal nama buatan batal batal makmum sing pojok tengen muring-muring kakek aneh ngimami mah